Kumpul, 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 kumpul. Welana pisan kaya kaca, bapak pojok, singin ditembangi bapak pojok, singin duwe narkoba cumi kang orang lali, singin duwe nomor tiga dongo, bapak pojok kang hormati, bapak pojok narkoba cumi. Duwe nomor tiga ngatur yang menulani si matur kesuwun bapak pojok matur kesuwun bapak pojok narkoba cumi singe duwe nomor tiga sugeng rawuh mali sinar asti juragan untung jaya kang hormat dari bapak tarang minangkan makam bayari juragan untung jaya orang lali antun mali sinar ngasi bapak pojok narkoba cumi sing duwe nomor tiga ngatur anak kulan matur kesuwun bapak pojok, bapak pojok ora bakal lali selawase ora lali, ora lali seumure ajani sing ditembangi sing dia kasih ka ude aa jani sing bayari kacang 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 asin ari asin asin maning ari asin asin sote aa jani asin sote di Sira joget pentas oleh rejeki ta bet mas tokit kulang talinya sabrang kena bis kelingan hari kelingan zaman sumana sira kintas aduh pahit diting babakan rumah ta bet rupane seneng baik sing bener ngemeke bapak pojok narkoba cumi singe duwe nomor telu lalala lalu lalu priwen ka bubeleng akene siraki sejen temen priwen sih rupane siraki seneng bae lan bunga bae entes cukup rezeki apa coba dibagi-bagi bapak
pojok karo baju sing duwe nomor telu anu bagus tulung oli rejeki kang durung sisira seneng bae seneng emang enak kang main sandiwara ku kang oh dadi main sandiwara ku enak iya dimikiraken ya kari wis kelingan tenang emang bapak pojok coba enaknya lebanti hari mangan enak kang priwesik buk buk royokan oh dadi mangan senajan rebutan enak karo bebaturan sadukin bapak sadukin minangan kang akmat sing hormati dadi udut ora tuku ya esuk oli bayaran iya jadi enak wis sekir sepuluh kita suruh kokon ngomong aja gerak ngomong dikit meneng nih pojok ya bapak sanudi kang akmat bapak sanudi matur kasuwun dari ke siraki orang kena diwarai temen sih siraku berarti ngeceri kita ya orang kita kita agak apa di sirak pimpinan orang nah. Pimpinan hari wong pimpinan korbawan wajib bapak bapak ini apa bapak candi maka ngormati wajib utang wajib utang utang mana pirang-pirang masih pengen utang baik sih nak ya orang papa nambah mani gak akan sejuta mani wajib hormat ya oh hormat iya bapak pojok keringan kenang emane bapak pojok kene sayangane bapak pojok sing duwe lagu bulan purnama bapak pojok sayang kari wis keringan kenang sayang emane benang emane kok sok sirane menang iya kita garap rundingan ya kok rundingan mas sok sok ngatur matur kesuwun bapak pojok matur matur kesuwun jari aja nih jari anak aja nih kasih reka udede serem dan kakang jen ya aja nih gak gimana gak palas kalau kayaknya tiba dine kula dan juga sabahem prajurit jari anak aja nih makan bayar saat-saat saiki yang rasana kaget lawan tampu ya ya kuna lagi enak catu guna melawan sekabeh prajurit kantun mali bapak rasudi bapak tuan rumah dewe weku lagi enak obrolan tabak sontak sampai merintah pribadinya kuliah jayaku kengken aku pulang sampai prajurit kang anisya jerani gua anti ora ilok lawan ora prati dan ora biasa-biasa nih biasanya sampai ngumpulakan sampai prajurit kang anisya tapi toh kenapa saat saya kisah penumpulakan sampai prajurit kang anisya jerani gua apa maksud tujuan sampeyan bokat saat saiki sampeyan lagi angga dincana atau cita-cita mangga terus terang maring pribadine kula lan uga sabehe prajurit
mangga. Aja peluan. Aja meluan goblok, peluan-peluan. Ari sira lagi apa? Niru sampean. Kemuyu. Iya iya. Ari tembui kurbet. Ana lantarane lan anak kawitane. Sira kawitane apa melu kemuyu? Ya melu sampean ora, Kang. Dadi sira kemelu mang kita. Ya iya, Dok. Lamun dari kita sira geburi kali gelem. Ya sampean kan pimpin ya melu ora, Kang. Wis, sira meneng ya dikit ya. Iya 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 iya. Wis aja ngladene bocah kundikit, Kang. Mangga sesiaken priyen kene, Kang. Kabeh prajurit-prajurit kedung rembulan khusus bagian luar. Ya. Apa mulane kakang ngulakan sirai iki durung tekan waktune? Bener. Biasa lan biasane lamun ana musyawarah melalui surat undangan tapi sekin. Nggih, kula ngumpulkan kabeh secara mendadak. Apakah sira beru? Sing dimaksud sampean pripun kono, Kang? Senajan kita prajurit luar, dari bahasane kang dipimpin yaiku ni kakang Adipati Awi. Ya. Cari bahasane sira nyandang ora kurang, tangan kecukupan, gaji kelebihan. Bener. Tapi sing dari pikiran aku, priwen aya dene kakang Adipati Awi iki nugasaken kula lan apa dewek tujuane kakang kuga ora mengerti rai. Oh, sing artine sampeyan ngumpulaken sekabehing prajurit oleh tugas saking kakang Alun konon. Tapi walaupun sampeyan perintah sekabehing prajurit, sampeyan iki durung maksud lan tujuane pimpinan konon. Lah, cara bahasane kaya dene kakang Adipati Alweke ngupai gaji ni sira-sira kabeh. Ya. Biasane lambung wong kerja mah iku kerja dikit terus gajian. Bener. Tapi kaya kakang Adipati Awi, senajan kita durung kerja, gajian wis mencukupi. Ya, ya. Malah saben minggune olu bonus. Apakah beli aneh? Ya kun kono, Kang, sing dadi aneh maring kula lan uga sekabeh prajurit aneh ning lebakun. Ya sing artine kenen, Kang, ya. Apa kaya dene pimpinan kula gaji sekabeh prajurit iku dicuma-cuma kuno, Kang. Tapi aja mengkono nip. Kaya dene kakang Adipati Alweke dure tujuan mengkono tentune ana sing direncanakaken sing durung terbuka maring kita-kita kabeh ya. Oh kono. Bulane sira lamun jam tugas sing kakang Adipati Awi sira iki ada artine aja lele monte ya. Apa sih tugasaken? Aja maning kula lagi jagat udan, aja maning jagat panas, sudah siap kudu kerja ya. Wis aja khawatir, are masalah tugas makang wis dadi kewajibane kula lan ugas kabeh prajurit, Kang. Nah, kita garap nakoni Robert Dimantoro. Ji. Artine Robert Dimantoro kudu tambahi kapan Dimantoro kasih nambahi dadi tumekaken. Oh kono. Bet. Robert Dimantoro. Priyen-priyen Kang, priyen. Sira iki kerjane kene betah, Bet. Priyen Kang? Kerjane kene ku sira ku betah. Ya betah wis 5 tahun zamane kene. Iki kene. Oh, iya, ya, Bet. Dadi senajan sira pakaian bagus iki gara-gara kerja oleh sampean. Ya iya kerjane ning kene. Nah, dupai maning lancar bagus. Lancar. Oleh sing sapa? Ya oleh sampean norak. Iya. Lah. Klambi bagus. Oleh sampean. Bareng lagi sing gigit ngomong, Bang. Kita kutang mong lengowan bae kutang. Kita kepengen rabi. Nah. Ya ongkos sing sampean norak kan, Kang. Durung-durung aja ongkos sing sampean. Sampeane alot sih. Oleh siapa rabi kan? Ya oleh sampean. Petima kah? Iya. Nah terus petima meteng kenang siapa kan? Ya sampean ora kan? Lah, aja bangor sirapku. Sira yo ora krasa, Pak.
hari bengi ombak banyu ombak sirotol iya apa kontra iya yadra olia kita yadra sirane bagian pati memetang tang kita bagian orang gakang ah betah berarti ya kakang bangga melengkapi prajurit jarang bahasane laka seketinggal kari laka jarang bahasane seia sekata benar. Artinya baik golong-golong laksana semut budaya saking longe samia kompak bulannya semono sila garap ulang apa mani keter gula pake nikah aja keter-keter ya masalah kayak dinet obet iya hari sing diarani rep beteku bocek rata bikaruan sadakan sekarpe dewek aduh bet tolong kang tolong apa tolong anak sikil aduh seru bet din sirah yawik bersikil detek ala canteng ngedin waduh yaduh waduh belak cekuk tadi belak cantengnya gede dan hari nganggur pakai ini gendu baik sirah canteng lulu aja warah loh sirah aku awas beleng beleng din bet coba menek revenge kita pengen kanda karo sira priwe kanda apa sira kan lagi suara ke karepan adus kan ora iya prangsa kula sira kok kegendengan kana iya. Suara sira kan enak kana ya bet maksud e iya sira kan karep adus iya sira kan arep adus kan kegendengan kana iya lagu apa kana bet oh sampe yang gue pengen hiburan konong kang iya ini hiburan musik mm-mm. Nah ya wis kin gini napa kang? Kin lamun ora salah dinarbo. Itu deket. Sri Lunggu dunya robet. Iya. Priwen robet. Larangan dina robet, larangan bet. Oh. Robet bet. Jon. Don. Ika wong gak bisa lak uluk bae tangane. Iya. Sing duwe narkoba bapak pojok sipil. Aja wader. Sing duwe narkoda. Narkoda. Iya narkoda. Sing duwe narkoda cumi. Iya. Sing duwe nomor telu. Kayak kayak kene iki par kakang jati ya. Khusus je sinembange sinden. Oh. Tapi nganggo gamelan. Oh. Ya mangga. Haus berapa? Mi. Ana sawer bi kanggo robet. Oi, kawong wis tanggang tunyung bet tangane. Lah, ampo cek sing enak aja. Masuk ka dieu ka dieu. Jaluk lagune Wulan Purnama jet. Ya wis ayo. Sing dia sing joget jek kok jadi saweri. Glotak. Ajak joget ta Pak karo sinden ayo, Pak. Sinden nek Pak lamun joget karo sinden ya ayo. Ayo nanjak. Kampul ning kene ya ayo. Kita mah biasa nanjak. Sing penting ana mana lan ana menene. Iya aja bulan purnama itu aku nanang robet aja iki pak waktu bengi wayange wulan purnama kawe janji ngekiti sulaya janji gawe seneng bapak pojok nesa pakna nyawa kelingan ing mangsa lagi domenan kowe janji karo gandu laneng ati bapak pocong suka duka barang-barang dilakoni kaniayaan badan bapak pojok nyulan purnama gawe senang pikiran gawe janji gawe janji tinggal janji bapak pojok sing ora ana bukti dan manis bapak pojok hari kaya madu gawe suaya akhir pribasa
di babal wah yang kori kesubun kesubun ora bakal kulaku sulaya janji sayang bapak pojo gawe seneng bapak pojo padha janji sapa kang awak janji tinggal janji bapak tinggal bapak janji sing ora ana bukti ne sing duwe cumi najan mani sing duwe nomor telu janji tinggal janji tinggal janji sing ora ana bukti ne ajan najan manis bapak pojo ayam madu ayam madu dihormati ya, kang duwe nomor telu ya iya sing duwe nomor telu iya. Sing duwe nakoda cumi sing duwe nakoda cumi pak kesuwun pak karena pak ye pirane ya terus tutup ngomong kak iya priwen yip rok nasi bene sandwar senar kober luar biasa iya sira bisa beli kira-kira sing suarane mirip kaya sindene sinar kober ya inke bapak pojokku penggemar sinar kober jatuh syukur syukur wis langsung bae lah ya, Indra bae Indra oh. Indra termasuk wakil sira wakil wakil iya ya wis ayo Indra bangga dihormati wong dadap lamane kanggo siapa kini kang ya kanggo tuan rumah termasuk kanggo penggemar sinar kober bapak pojok sing dhewe nakoda cumi kanggo kakang jani kakang kanggo abil khusus tasrone ado tasrone kakang ya terutama kanggo tukang intip wong sing paling ganteng kanggo bapak asim jenang bapak sing paling gagah mas ajo kanggo mas ajo iya sing duwe ketinggalan kanggo pemuda pemudi khususnya anak ning dadap apa ya uga kanggo sing dadi pengantin ya moga lawe apa jen yuk LDR ere diputer ayo apa diputer jenang wapil khusus kanggo bapak tuan rumah dan ibu tuan rumah sekeluarga kanggo tukang rasmanan uga ora ketinggalan kanggo kas rasmanan ya moga terhibur selalu ayo dok pengantin mas pengantin ega sing lagi ndelengaken iya pantes wadone ayu lanange ganteng ayo nus diputer jenang kanggo nukme nukme singanan yang Taiwan aduh tengah nukme singanan Taiwan juga kanggo nukditin ya yuk LDR diputer salam khusus kanggo bapak siapa kopral kanggo bapak kopral bapak kopral uga ora ketinggalan sing duwe sandiwar ya, bener oh, sing duwe sandiwara sinar kober majikan nom majikan tua ayo nang tarik bet oh at
badut tak tuangnya. Aduh, biasa. Ya maklum, asalnya turun siap nengan. Iya. Ini terpengis kanggo bapak dan rumah kami itu tuan rumah sekeluarga. Orang ketinggalan kanggo pengantin. Aja di pusing ya, ayo gembira. Hei, hingga sadi. Kanggo kanggo Aryani. Endi tanggung jawab, endi kasih sayang, hati nak terjaga, seri langkah itu tak. Anak ditinggal mia, hamba keker sayang, hati balik kerja. Seri ngadu si bocah embok gelunga-lunga. Kanggo ibu tuan rumah. Kanggo ibu tuan rumah apa tuan rumah? Oga sindi nomor stilu. Ditinggal nih untuk keket tayangan nyenaki balik kerja seri ngadu si bocah untuk ke luna-luna. Tadi wis dihormati ibu tuan rumah bapak tuan rumah ya. Iya pon sekian tripun kan aja kesuwe ini kini ya. Kita perlu teka yai kuning kakang adipati Anglia. Sumirikan. Awas, sing hati-hati ya. Rayi, Pak, aja ke suwet. Ayo berangkat ya. Ayo. Ayo Rayi. Kita insani. Sufi orang lali bapak tuan rumah, bapak tuan rumah malising banyari kang sanudi, sing banyari kang sanudi na dewe penggemar sinar kober orang tuan rumah kali tanah si kembar mata ibu wari ibu wari kali tanah si kembar mata bapak pojok orang mat orang goncang kulane wis demen dhewe
kendingan kenange maneh kulane pengen disewe ning bapak tuan rumah Kang Bayari. Esuk naksir karo naksir sing ditaksir godhong lasa, esuk mikir sore mikir ibu tuan rumah diwari dipikir ibu wari ora rumasa. Kantun mali bapak tuan rumah, bapak tuan rumah bapak Rasuki, kula pengen disawerin bapak tuan rumah ibu tuan rumah aja lali selawase. Haris memikirakan kaya dening kehuripan yang pribadi sendiri. Sok kadang rasa timbul putus asa. Bapak tuan rumah ibu tuan rumah bapak pojok kangor mati. Kayang-kayang tangka etak jaringan si jemana. Gus tetep iya dilana. Bapak jayo iya lilana. Kaya-kaya selawas sing urip ning alam dunya. Kaya ngapa uripe Dewi Adel nemu kebahagiaan kaya tangga batur liang. Bapak yayo sing duwe apolo dewe. Selawase urip ning alam dunya Dewi selalu bikin hari jodoh eta tetep pake. Aduh gestia kamani pakena. Tong boro mangan enak nyandang bagus, sedangkan mangan segat piring bang. Kadang nemu isun sok kadang belum. Kadang-kadang urpe dewe adalah timbul rasa polo sing duwe si nomor telu. Kaya-kaya neng sungkam urip bagian mati, ananging kaya-kaya neng yenis memikirakan kehidupan yang pribadi sun dewe adalah. Hari ngeduene putus asa. Bapak pojo sing duwe nakoda cumi sing duwe nomor telu. Kaya-kayane isun mengingat ning masa depan sing jadi keturunan. Kaya deneng kacung Jakamuara kang saat saiki wis meningkat masa remaja. Bapak jayu sing duwe apa matur kusuwun. Dewi Adel ngerasakan isin karo tangga batur. Uripe Dewi Adel sengsara ngadueni anak si jiwis dewasa. Sedangkan kaya jeneng pribadi sun ibu tuan rumah bapak tuan rumah maturakan matur kesungguhan. Uripe isun cuma dewekan hanya sekedar rangda sepocong. Wong ora duwe rumah tangga eta jamanan bapak juragan eta arega tetep si iya ilana. Aduh ini keturunan kaya jeneng kacung Jakamuara. Aduh ini cita-cita kang luwi becik, cita-cita kang luwi bagus. Kadang bapak juragan Srima Jaya sing bayari bapak Sunarasi. Rasa iri kelawan batur liyane nyawang tangga batur uripe serba kemewahan serba kecukupan. Duh cung Jakamuara bapak juragan Srima Jaya sayang sing paling eman dewe paling gak eman. Senajana saliramu ngeduweni cita-cita kang becik lan bagus,
ananging kudu sadar diri sayang, awakmu hanya sekedar ngedueni wong tua sing tumlibat patojo sing duwe nakoda cumi sing duwe manoma telu. Tekad hati memeluk gunung nanging apa daya tangan tak sampai, senajana kaya kanjeng ibu sing dadi wong tua gesayang, pengen ngedueni anak kaya wong sejen, kepengen duwe anak terhormat kaya wong lian. Yuk lah rupane tangga kok krungu tahana wong glendengan. Iya krungu ini kan wong masih awan. Iya ta dode sing mau sampe yang glendeng-glendeng dewe kan baik. Oh glendengan dewe kan kok dingin anak tamu. Oh jagian mau buka matur kesuwun mas lagi enak dirawat di sini misalnya ake. Iya tame atoli ake setulun. Oh eling dia nih jasinar kobre ake penggemare ya mimi sinden. Iya delengan mimi sinden misalnya kuat bopong-bopong. Eh Brig, baru beli anaknya kita Brig. Laka aja Brig mah. Ayo emang dikena butemen wis matang puluh. Bocakan miangan di tanggane kita paling anak sepi bae. Sepi, dia kayak mau. Eh mantak kau rege gaik ya bocaku. Laka eh baru beli anaknya kita wong otamud. Ayo sampein ku dua anak. Eh kita nih anaknya wis bujang. Lah wis perjaka ya. Wis perjaka. Ayam boy ku takonan nih tukang go. Kaya kita diuyuin yang putuk ini. Ayo sampein pengen diuyuin. Pengen diuyuin putuk tapi payu beli ya. Ya pengen pengen diuyuin ya. Ah aja bangor ya. Eh bokat werum yang mendia anaknya kita. Oh iya melayu mendikan berasa kita mewatir baik. Eh kok karo kang ajo takona bokat. Iya kayaknya mah karo kang ajo mbak barang anu kang ajo mang warai ku sing beli bener kuno kita mewatir baik tebang anaknya wong rangda sepocong. Hai sampean wong tok tok batok eh baru beli kita rangda. Ya Allah eh kene gakep teman. Ake apa? Ya, aja dibeber-beber kan gak kayak sinden nih bae. Oh, weru jare ga jare. Weru beli. Sindene sinar ko beranda nyaran. Hai kono. Ah ya iya nih kan raga magel kono. Gak usah kono pulang bulan. Karo tukang penerus ta. Masih angetan nih nganan. Yuk. Apa jeng? Dudu sampean ku. Duh, sing bau ku glendang-glendang ku. Ya. Apa sih? Ya artinya rangda sepocong kalisan rangda sepocong ya apa sih ya ya artinya kok gelendang-gelendang dewe kan baik. Eh kita kebagian gelendengan si recon lati ya. Anak miangnya mendi mending-mending ning benere namun dijak ning kang ajo. Aduh kita mau beli dua apa-apa maka beli bener iya ajo. Barangan krungu-krungu je pengen jadi prajurit anaknya wong ora duwe gakana bocah wah gedean bae ya yuk iya orang. Cita-citanya maningan duwur ya beneran nenek mah pengen jadi prajurit jeneng kedung bulan maka kita ini orang gableg apa-apa ku ya bongat beningan yo artinya gerak kenapa ya anak tujuannya bener mah awas deh kita maka ngajo tempok kena ini tuh sampean ku gegebi apa sih ngono eh bu temen kini anak sedulur oh eling-eling wong rangda ya yuk ah ya iya nih kan ketularan mimi sinden kita saingan mbak karo mimi eh kus numpuk kita iya ta eh sinden barang rangda bokonge bokonge iya bokong aku ayak lapangan terbang terbang orang wakil lemu eh punuke punuke apa punuke kayak tebalan pusing nilongan panggung bangor gila-gila barang dari rangda eh sayang rangda gerangda magel kuno si kuno wis tuwe iya ta ah kone mantakan bos meduse sekarat dadak-dadakan pedingin gak saking iya. Juragan untung jaya oh ningat njaluk lagu neje ceplik pedes kini sambel goncang aduh eh sambel ku beli enak kuno ya mimi sinden iya beli je sambel goang njaluknya sambel goang maka ceplik pedes ku ceplik iya. Sewu ora jekin mas sambel goang kuno cah ayo nang kanggo sing duwe lagu kaya dene untung jaya uga orang ketinggalan kanggo kang ajo sing doyan ngintip yuk apa cuy ajak lalen kangga kacung penganten kanggo mas penganten uga yayu pengantennya sing paling cantik duh, sampai kita ada kesirian ya cuy jarega semua nebahen oleh ayo aja kanggo nok penganten kanyengir be pengen joget ya nak kacengir teh
Eh, dada-dada jekana. Ayo no kanggo yayu pengantin. Ayo kanggo yayu pengantin. Uga ora ketinggalan kanggo sesepuh Sinar Kobra. Kaya dene je Bapak Samsudin tasapa kana mau. Ayo jenang sambel gua. Kanggo sing duwe lagu Anggo untung jaya minangkane juragan. Uga ora ketinggalan kanggo masyarakat jagat. Semoga terhibur selalu. Ayo kanggo juragan kanggo untung jaya. Untung jaya sing paling saya ditarikan ke sapa je saya angge sapa je mas angge bos untung jaya angge nak eko angge nak eko angge nak eko nak eko ayo kanggo bos untung jaya ditarik mana bos untung jaya bos untung jaya bos untung jaya. Kula sabar bos untung jaya ditegel kula nangis bila lara bae batik ning bos untung jaya lampang katone bos untung jaya ayo masuk kanggo bos untung jaya kanggo bos untung jaya ayo kanggo make kemane ditarik jaya. Apa ku berulang ayo apa wis ora nafsu apa wis liputu ning rabi dewek bapak nang papa rabu saya jangan gombyang bapak rabu iman bapak rabu sing paling saya bos untung jaya anggo bos untung jaya ayo ditarik anggo bos untung jaya anggo bos untung jaya anggo bos untung jaya bos untung jaya bos untung jaya ayo kanggo mereka ditarik wis cukup aku lapar dino keken ono keka sing paling sayang ono keka sing bos untung jaya sing paling borahal bos untung jaya ayo bos untung jaya anggo bos untung jaya bos untung jaya
kurang ayu. Apa sih wis ora nafsu, apa wis plin putu bos untung jaya. Ning rabi dewe gaya plin nafsu. Jangan gombang abungku nek kuning bos untung jaya. Petis rasa ini aduh bos untung jaya paling sayang. Bos untung jaya sing paling murah. Aduh mereka paling sayang mereka. Bos untung jaya paling murah. Bos untung jaya, aku bos untung jaya. Sebalik agni mantap, mana si bos untung jaya. Nenek ning laki kula wis mari. Ngomong ora wani, mung bisa ning nangisi. Nyakiti matur kesuwun kanggo bos untung jaya uga kanggo bos eka yang gampang. Aduh waktunya masih dawa beli sih darah pokoknya masih kumak-kumik sih. Hai masih kita mau dibaik nang jen jaluk si jimaning jenang. Biasa kita neblenakan iya. Ayo bruwun kembang turim bapak ning pinggir racek dong. Aduh apa sih pak guru aja ngetek-ngetek bae nemu apa sih. Ayo kanggo bos untung jaya nih juga sing dia lagu kanggo nok eka nok ekane. Ora ketinggalan kanggo nok penganten uga mas penganten semoga terhibur selalu. Ayo nok penganten uga kanggo mas penganten keding uga ora ketinggalan kanggo mimi tuan rumah uga mama tuan rumah. Sabar jer papa Eka. Ayo sayang kanggo nyayu penganten kanggo mas penganten gonok eka nok eka uga gagah gonok penganten uga mas penganten semoga terhibur selalu kanggo bos untung jaya nakedi. Ayo kanggo mas penganten uga yayu penganten kembang kembang puri di wadahi kronjo kula duwe mas penganten sayang masih kanggo mas penganten uga kanggo yung penganten kedi uga karo ketinggalan kanggo nokeka nokeka sindir lagu uga kanggo bos untung jaya nesim paling enak. Ayo masih kanggo bos untung jaya uga kanggo nok penganten mas penganten nih sing paling emalan sayang sing gue ditip rindu nih. Yen masih
lah kan aju randaan bae no pengante no pengante. Ayo kanca sapa sayang sing duwe alami kanggo sing duwe alami kanggo sing duwe alami sing duwe alami. Ayo kanca sapa sayang kanggo jogot jagat lanang jagat cuma di bertahan nahaken bati gawe no keka sayang nyusup ning weten no keka no keka hati wis curiga pakai enak ala apa biasan ni eman si gue jaga paling ku sayang nyusupu di pangan bengi ditawani santen sing paling sayang aduh sing duwe jan ayo sing duwe jan ayo sing duwe wong bringas wong bringas bringas wong bringas wong bringas sing duwe jagat ayo kanggo yen maning getar maning sayang kanggo sapa aja toange jeningan sampai alamari mas pengantin mas pengantin mas pengantin matur kesuwun iya weh iya nih anon totokan beko lambi abang durung metu wis diandegna sambil toang aja bangor gelem bayar blisir uje tenang senang pengantin masih ake lagu nih ninggurine masih ake awas bae bocah kuen aja nyengir sih raja kayak gila-gila ya me lambi abang dah ngangkat nih ngan wis mandek jeng toli bocah kemen dikenakan aja kayak gila-gila wong tua mah pegel ngenteni iya iya yuk hari wong dua anak wis gede ku ada teta gawe ayah datet anak-anak ku anak-anak enak-enak tak wis gede nih iya susah nih mengkel tekan bae yuk siapa nih? Ya kapan anjing akan maning? Anjing akan maning? Iya. Pendeknya malah menggelem. Uh-uh. Jaka muara tak anjing nama nih. Seruk banget anjing akan. Kalau ini kegila-gila deh anak model kayak konon. Kalau ibu saya mendikenakan anak itu. Siapa tuh? Kayak ini Marp Melu Sawer kuno. Kayak kayak patur pengantin kayak mbak kuno yuk. Rupanya saingan temen karo pengantin. Mau kalah wakun mbak. Dodo kono pen radio. Hai kun ku. Oh, kayane mas nang pengantene ku dhe batur penyiar radio ini. Iya, ningan. Arepan melu penganten sawer tah. Aduh.
Bapakku mata kandang bebek ini ya. Jare-gajare. Arisan ngomong bocah kun ya. Sekala. Iya iya yuk. Ngomong padu metu. Eh kita nih bagian wong ora duwe gablartan jaluk ning sirah. Cek lo. Uma pager pada bolong kabeh. Date pabongan bandingan Mas. Rebel ya yo. Eh date ayo wong ora duwe mah. Iya. Kita nih arep lurus sedakohan wis kalah kenang masjid. Wong melarat. Tapi gelunge ambak. Ngidi. Ku durung-durung ngacak. Durung. Jare gajare. Iya. Toliko duh. Kita mah ari wong wis tua ku gelungan arep andi. Pocong-pocong kayak bocah sekian kayak apa kan namanya sinden disinggul iya di kelabang iya di kelabang-kelabang bokotanan saingan jekaro anaknya harus wong melarat megelung wajah bamba ae yo apa jen mongkun ku ngomong talar untuk cik setan anu sampean harapan ngupai sumbangan kula drog tiruan ya. Karo mas penganten kita nih panti sosial apa ya mangga mawon kulama wah pengen luri pelaka kemajuan luruwe luru sumbangan baik apa jawud laka kemajuan jenengan eh ya kita semene ayo mlaku maju maju ku ya iya mlaku memaju amang samundura iku wong mlaku mlaku nendeng kayang kabuten gelung gini jadi nek kokon mlaku ne priwen konon eh mata kegedenan kopek kayang konon mah wonge cilik gelunge ambah mending lah menggelungnya ambah masangnya bener mah apa sih? Menggelungnya ambah masangnya miring sebelah yo apa sih? Endana kayak dewek yang gede duur bae gelon eh wong lanang semeter kotor endana anak-anaknya kayak ngapa kayak tikus yo apa sih? Bokatan pengen nganggo gelung ngira saja nganggo cemara si ngampa mah gampang oh sampe aneh duwe ya? Duwe ya wis gunang kita bae mang pengen gelungnya si ngampa tapi aja nganggo cemara karo apa mang? Telepong kebo garing ka telepong kebo si garing tuli templek akan bleh eh ay sengit jajak setitik-titik enak beli apa? Beli modalan apa sih ngadang kepoliwat pin lepong tuli dicitak kanggo nampak rainira ngecek kono ga eh tuli wong ku kenal durung ketemu nembe wis tok-tokan moyokku sampean ki wong melarat ya lah kato de apa ningan ala eh lamun kita neting gebyor kaya senok pengantin mah jahat pisan iya iya sampean ku wong ora duwe ya. Itane wong ora duwe. Aja nangis. Ando nangis ning kene ya. Samut. Nangis-nangis sapa wong gemuyu jeneng nangis. Yuk. Apa sih? Bi. Apa mang? Bagian kita medundang makogas wes makewirangan sirake. Eh mamange mene-mene ku arep meluan anu pengantar. Kunde dagang pager apa mangku? Mbo. Dianggap kita ndugang nguyah apa? Budang emang beli weru apa? Kita nih dawam prok beli weru tak kono. Oh. Apa kono? Cocek-cocek luru welut kono. Orang ngerti kalasan wong kampung sih rakyat. Arane kutario bocah pindangan kan. Oh. Apa? Penyiar radio kan. Sarmini. Ki. Oh Sarmini. Rabine wong binong. Iya toh. Cerok. Kepangguan. Eh. Bener Mantario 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 sembarangan sih Raki jadi sampeannya siapa pengen ngeruh penyiar dio duduk kita mau duduk penyiar radio duduk Mantario jadi apa ada sida apa nih mut ya artinya sida watuk oh iya lagi belenak awak sebenernya kita semenoku semenek ya semenoku lagi belenak belenak lagi gering kok awaknya gedelengan kari kulit di balung baik keringnya semono di tengah-tengah mendelung daging mandalamun lemue lewi-lewi sing sinden yuk bro jarega kita mengaligar kene ah hei apa sampean ki sing aran siapa kana Dewi Adel oh iya Dewi Adel ya kula wong kenene baik wong kenene ya alas randu pengen weru isun kulane pengen weru sampeane arep mendi Adipati Alwi
Adipati Alwi. Adipati Kedung Wulan arane Alwi. Sampean pejabat. ALWI. Punten ke Gusti. Kewirangan beli jarene gah. Wah. Kulane sampai gemeter kabeh. Adipati Alwi. Apunten Gusti. Pejabat sing Kedung Wulan. Weruh. Wis paham. Kula nembe pisan sumerep. Undang kita. Maring dirine sampean Gusti. Undang kita jemang. Lah. Wah, sidah setruk iki. Mateng dalam maning. Tole mlaku jo kaya wong obat nyamuk tinggi. Ngarani kita semang romang, guru. Pejabat ning Kedungulan arane Adipati Alwi. Oh, sampean ku pati. Apunten pati. Eh, kan pantes temennya. 500. Hei, dianggap kita ada ketak monyet apa? Ya sembulak apa? Tapi punten ah. Paham ya. Lemah rumaus. Kabeh wong kene iki padha ngargai, kabeh wong kene iki padha sembah semujud. Ngargai. Kulane boten viral. Nah, mulane aja sembarangan. Kula nembe sumerep. Ngomong padu ceplok-ceplok kita dudang marung. Kayak kita ada tukang pager ketika ne dagang uyah. Adipati Alwi. Bubar ta, siga. Kosore. Tampak kabeh iki. Ada penyiar radio sendale anyaran ya, Cah. Lah ya kepoko lising anpen. Waduh. Kepoko sing pen ngene yuk. Iya ta. Blenak temen sing ngomong e. Ya kadek. Bi. Kula Gusi, ai Gusi. Gusi-gusi, pameter bae. Bener sampean. Wong pinter. Wong pinter. Wong bisa. Oh, nggih Gusti. Kula mah pinter. Yakin busung. Bener. Pinter tandur. Pinter tandur dudu ngoyos. Dudu golek wong tandur, dudu golek wong ngoyos. Anu ngurut. Beli. Tadi nang latihan. Sira mangurut ke sejen ngurut aku batur-batur. Apa sih? Batur mangurut tak wawak sikil. Dadi kulane. Sira mah sejen dewek-dewek. Kula mangurut ke tangan. Beli sira mah. Dadi ngurut apa Gusti? Ya wis kah, ana bae pada bak karo sinden sinar kober ari ngurut sejen. Aja bangor ya. Berjuang ora. Pripun Gusti? Bener beli sampean ki dadi wong bisa dadi wong pinter sebab rongo kena. Isun tumerap ning panggonan sampean kudu arepan mertamu lagi goleti wong bisa lagi goleti wong pinter sebab ning Kedungulan ana salah siji ning putri kang lagi edan jejaranan kang lagi ilang ingatane alias stres edan. Oh, sampeane seniki lagi lari wong pinter. Iya wong bisa sing ngiras warasaken wong edan. Dokter Gusti. Dokter beli bisa. Dukun. Dukun ora ketemu-temu. Ya mungkin kula badan lari. Wi lari. Nggih. Wi lari siapa? Ya dukun. Hei, wong pinter Gusti. Ngrungu beja palawar tak celenting bawane angin bawane tempat kini ngumak kini gupuk kini ana wong bisa kang bisa ngwarasaken wong edan. Ah sampean mah guyon Gusti. Kula kiambek mawon teng riki ku kiambekan mawon. Aja bobat sirake. Boten busung Gusti. Aja bohong. Siapa ning ngadepane sira? Pati. Orang kang dihargai ya. Manusa kang patut disembah. Kenapa sira? Bohong. Ah. Gusti.